Lah, ranggo HP lali ketinggalan nang omah. Eh, Mbak, meteng to. Nunggu kene, Mbak. Ndak brojong kok. Ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Aku klino dikon ngadeg nang ngarep kelas. Mas, mesti ratong ngarep PR. Jiangkrek. Wetengmu mbledos, Mbak. Motor iki. Motor iki. Eh, Cok. Ngapa sih aku kowe? Susumu rasisan bledos. Ajiret. Duh, waspada copet ki. Soalnya tasku isine kok tak mamejit. Kuwi susu apa batok klopo? Gedene ram. Waduh. Empu. Kakak, kacamataku. Tememplek ning susumu, Mbak. Kurang ajar. Oke, percaya susumu gede. Yo kena. Waduh enak meneh. Kacamataku bali. Supire mantep ya, Mbak. Jancok manukku. Aja ning kene, Mbak. Sepurane ya, Om. Oh, ora apa-apa. Jancok gasku. Tuh. Cok, mumet ngisor dhuwur ki aku. Totopi, ndak konangan ngaceng. Itayo. Itayo. Aduh, Tancok. Iya, Mbak. Delok yo apa kowe? Gede timen, Mas. Bar dinter tawon to. Mbok piye nyo tak iruwi. Mam. Cuk, iki tenan iki Mas. Ono dhewe dipangan. Ilfil aku. Mam.